Bapakmu karo Mbak Imu ora mbok gugah sahur iku. Muring kok kan. Mbak Ino sahur mau jemburu. Papa mbok ben gane. Oh, wis sahur ngandani, mbak muring-muring ae. Weh, wis imsak ndah. Lah itu, cepet men. Aku besok aku. Wis imsak lho, Dak. Karena oleh mangan. Setong, urung adan kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau sadan, Setong urung koma tok. alah karmu. Entar nonton kok adan luhur sian lho kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Arep nyandi wae ndah. Subuhan, baru terus keturu aku. Iya, sregepe. Nek subuhan nitip donga ya ndah. Nitip kok nitip dongo. Wis geleran oleh mangan lho. Yo sik to, aku lho ning TV urung adan. Rong adan piye? Daerah ndi rong adan iki? Papua. Prane. Allahu Akbar. Keket, kamu kenapa nendang Sobrat? Sobrat kentut. Sobrat, bener kamu kentut? Cuma sedikit. Duh Gusti, namung setunggal suwun kula. Jenengan ilangke beban urip kula. Kersane rezeki kula lancar. Amin. Wes tayun. Iya, banget ngertene papa ning terminal iki mau. Wonge ning Wonosari sampai Barbodo. Piye? Balen ono neh? Papa ning Wonosari sampai Barbodo. Alhamdulillah. Dongaku kabul. Matur suwun Gusti, matur suwun. Hehehe, kowe mau ndonga apa? Masuk buana aku donga. Takon ngilangi beban uripku. Ben rezekiku lancar. Nek tangi turu beban uripku lunga ning Wonosari. Uwong yen uteke mesle ya kaya kowe wi. Kok
Dang jaketin ngene terus. Opo nek kon ngresiki WC. Sak omah lho tak garap kabeh. Dadaki tenan. Wes las. Iki dino rasanya nyapu. Lah nyapa? Tak garap ae. Aja nek latar omah iki. Latar tangga-tangga lho. Wani aku ngresiki. Kok tumben men sajak le bunga awakmu tuh. Ora apa-apa. Pokoke dino iki aku enek seneng karo seneng. Sik to Tuk, ijek bingung aku. Janjane ki nek apa to? Wis to sing tenang. Kowe penak oleh nunggu ning ngono lho. Seneng ki yo seneng Tuk. Tapi ki yo aneh wae. Biasane lho kowe kira gelem nyentok garapan omah. Wonge lagi bungah las, mergo beban uripe ilang. Beban uripe ilang. Piye maksude? Bandono minggat yang Wonosari lho, ngasih bar bodo. Ora yo plong ning ati. Jare beban uripe ilang lek cerita ning aku mau esuk. Lera seneng piye? Bandonga lho, ben beban uripku ilang. Lah tangi turu, krungu kabar Bandono ning Wonosari teko bar bodo. Yo alah Tuk, kapak-kapak nurite ku yo marang tuwamu lho. Lah iya, arep piye-piye lho kuwi ya marang tuwamu. Eling-elingen to apike, aja gur tok eling-eling eleke ae. Soale saelingku Bandone ora enek apike karo aku. Yo alah Tuk, mbok aja kaya ngono lho. Mbok aja ngono piye? Biyen aku duwe omahku didol aku ora gene-gene. Wis kur kuwi sing dieling-eling. Bar omahku didol, aku urip ning kene. Sing dino enekke numpang, sing kon minggat, ndase kuwi kan. Ya wis Tuk, sak karepmu wae. Aku malah seneng nek garapanku mbok cekel kabeh. Wis to enak awakmu. Iki garapan tak cekel kabeh. Iya yo Tuk. Sik las. Lah kok kowe malah lungguh ning kono? Garap nyapa lho? Lah garapan kabeh cekel petuk wisan. Ayo baturon aku ning pasar, arep blonjo aku. Ketuk, aku arep dijaknya pasar Mbak Yuni. Mbok genteni ra? Wis kowe lereno kabeh, intine garapmu tak cekel kabeh iki. Tenan ora kowe iki? Ya tenan to? Ya wis lek nulas. Ayo baturon aku nyang salone Lala, arep kramas aku. Ketuk, arep mbok genteni ra? Menawa arep kramas. Bang bayi. Ya blangkran apa kramas ning salon barang. Halo, sampun jedeng membres. Yo ben to, lek ning omah kan ra nek sing ngramasi. Ayo Las. Ayo. Dah, Dinda. Dah. Letane. Ket mau rong bar lemu sahur. Masih to ndak, klo nanggung acarane apik. Ora masalah acarane apik. Oh, semangat semekan ning dhuwur das. Apa iya? Nih, apa iya? Bujur cengelmu iki. Ngomplong. Neng ndi to mintil iki mau kon goleki Sutarman malah bablas. Lah mbok ditelepon ae Mi, Pak Tarman. Yen kena tak telepon ngono ora tak kon marani mintil. Iki lho nomere ora aktif. Mati paling Mi HP-ne. Yen ra mati HP-ne wonge sing bongko dinteni ra teko-teko. Lah mintil barang ki mang yo ganti to ora bali-bali. Lah kae lho Mi mintil. Suwi temen dinteni endi Tarman? Aku wis mubeng tepung desa mi ora enek wonge. Ning omahe. Aku ki wis nyanggone dheke ya, nyanggone kancil, nyang pos kampling, nyanggone lurah, nyanggon mainan ora enek wonge. Lah piye to Tarman ki jare janjian arep rene malah wonge ora enek. Ora, jane nyapa to rene iki, Mang? Tarman kuwi mambengi ngabari jare Bandono kuwi engkeki ganti rugi lemah ning kene. Mati aku pangkon arep pindah rene. Ora sudi aku kene ora akeh gendruwone. Aku lho mbah gendruwo. Lah tek wedi karo gendruwo. Lah status awake dhewe manggon ning kene iki piye? Ora ngerti, makane aku ki nunggu Tarman. Oke, kae lho mi wonge. Sorry Brek, rada telat. Rodok telat, janjianmu mah lho jam 7. Iki wis jam 9 lagi teko. Sik to, ijik proses. Surate metu kek desa mau jam 8. Urung tanggung nyang fotokopian ngongkon kapi iki. Iya, tapi janjianmu ki aja jam 7. Aku mbok cangar ning sorpreng kaya Mbak Gedruwo. Wis Mi.
Gek iki piye, Pak? Keputusane sidane? Dadi ngene, Mbak Lurah izin nyang Wonosari nek keperluan sampai bar bodo. Minggat berarti. Ora mudeng. Intine permasalahan iki dipasrahke nang desa. Lah desa engke nggone kene plus sak gawene bangunane. Ancok emang Badonoke. Dek sing kleru malah minggat ning Wonosari. Wis Tommy, sing penting lah awake dhewe dikai ganti rugi. Lah ya wis dikai panggon wis dibangunke pisan dadi sampean ra ngetokke dhuwit Mi. Oh, iki sak bangunke to, Man? Iya pokok. Apa dasmu kuwi to? Dek iki kapan arep mulai bangun? Ya isih proses to. Apa-apa tek njaluk cepet weke kaya sulapan wae. Bem salah bem langsung dadi ngono. Lah iya Tommy, mbok sabar sik. Berarti iki lokasine wis iso tak resiki, Pak. Wis, gek iki surat hak gunapake. Aja sampai ilang soal iki penting. Alah, blangkran kertas kaya ngene apa nih sing penting? Weke tak cukur jepelene to, Brek. Alah, kur kertas kaya ngene apa sing penting? Bagiku sing penting kuwi ngibadah karo Gusti Allah. Yuh, penak elemune ibadah karo Gusti Allah. Ya maklum ono, Til. Uteke juraganmu arep separo. Cangkemmu kuwi to. Ya wis nek loyan wis bar aku tak balik. Ya wis, matur nuwun ya wis mbok bantu. Iya, Brek. Wis Brek ora usah repot-repot. Aku rasa kok opahi iso mbene pane warungmu wis dadi. Aku opano LC rong jam wae. Pede timen sapa sing arep ngopahi kowe iki lho susu begatel. Ya ampun, jebulane ngritem tek kaya marmo ae mangkane toko tangmu ganti yo. Cangkemmu sampe neng ra. Kelangkuan Wirin, bangke. Bangke kowe iki. Hapusan videone. Weh, sing video ki sapa? Eleh ngapusi wae flashmu lho isih murup. Ora ramu tak sebar-sebarke. Eleh ra percaya aku, genah kok sebar-sebarke ning grup RT iki kok. Pikiranmu cek elek men to, Mo. Sapa sing arep nyebarke ning grup RT, paling grup RW. Bangke kowe iki jane. Heh, wis gerang lho kowe iki. Lah lek gatel ki mbok yo diobati. Apa ora duwe isin yen pas ngritem ngono kuwi gek enek wong akeh? Weh, iki lagi lho Pur, wong urung seminggu lho. Iya, seminggu lagi ganti, Beb. Nganggo sing pake bendina ganti, ora gek seminggu pisan lagi ganti. Weh, kowe iki ngawur, Cil. Ngarani marmo seminggu pisan lagi ganti sempat. Marmo lho, ora nanti nganggo sempat. Terusno Rin, terusno Rin. Terus ki ya iki? Bangke kowe iki, koyo ora tau dek iki. Sorry, iki lah biyen, saiki lah ora. Weh, lah marimu mbok tambani apa, Ren? Tak blonyo Mason ramari, tak blonyo minyak tahun ora tedas. Ya akhire. Heleh, lambene kasirin kok percaya ngapusi dek iki. Wingi kon blonyo minyak rem, wengine malah meruntus kabeh. Kowe iki tek pekok ngono to, Mo. Tapi yo ora maido, grup-grupamu ki apa enek sing ora pekok? Wis cah rasa udur-uduran. Jane lagi usum gatel ning lakang ngono kuwi. Beb, salape isik sing ndek iki. Isik Beb, lah kan lagi tinggo pindo. Iki lho lek tuku online ning Cina, dienggo ngobati gatel ning lakang, korengan karo luka bakar. Cukup dienggo hitungan jam ilang. Kene Cil, njaluk Cil. Pathakmu lho njaluk, lek tuku 200, ongkire dhewe tek 100. Gandeng wis tak nggo gentenono 150 ae. Genah mari to kuwi. Yen genah mari aku tak melu nganggo. Ngono ae ngelokke kancane genah gatel dhewe yo an lakange. Dienggo lakang wis mari mo, suruh mari karo ndoke. Arep bosok berarti ndokmu. Wes ora usah padha udur. Gendang ditambani nganggo salep kuwi. Iki lho arep bodo. Apa ora isin iki engko ketemu wong akeh gek kowe padha gur nyesek ilakang ae. Bener omongane Purwati. Ini pas bodo ngono kae lho, pas badan, ki tangane ngukur kene prei memalukan. 100 yo.
Karek 100 dhuwitku soalé. Heleh nek pas nyanyi Raiman los. Nek dienggo ngobati lakange dhewe man. Nek gelem 1 second nek ra gelem tak go mulih. Tambahno 50 Rin, arep melu nganggo to kowe? Setan nganggo sithik njaluk imbuh. No, Kene. Nyosil. wes gek dienggo gek ndang mari. Pas bodoh gek ketemu akeh ra nyesek kae. Mulih, Beb. Sik to Rin, iki mau nganggone piye yo? Adite ora tekon pisan to? Lah buku lho mbok diwaca. Lah prene carane nganggo. Iki lho tulisane tulisan Cina. Kuwi clethetan ngono kae to, kaya odol. Iya, jenenge salpras letetan. Berarti ali nganggo kaya pas sikatan ngono kae mo. Sikatan piye to wong sing gatel lakange mosok disikatke untu. Lah betul kaya odol lho. Jali delok. Iki lho ana tulisane wong sing sengo, wong sing so. Apa mudeng kowe iki? Iki kon njikoke banyu, sikat, kon gosok kene nguntu. Tenan apa ora kowe iki? Berarti nyepeleke aku iki. Basa kucino ki lho ampuh, masih mataku ra cipit. Ya wis, aku tak nyamburi sik njipuk sikat karo banyu sik ya. Wis, gek piye iki? Dadi gorene. Yo, celetet to Rin. Iki diceletetin sikat. Nah, bar iki nggon sikatan. Yo. Piye rasane iki nggo yo? Suweng kimeng. Berarti rasane legi mau. Yo. Berarti rasane sepengkimeng-imeng yo. Nah, terus mau bengi mari. Wis kaya asu mau. Ya wis kaya asu berarti wis arep mari. Kowe iki nyapa celuk-celuk, tek mengkis-mengkis kaya kirek. Iki lho marmol sikatan karo obat gatel, Man. Sikatan karo obat gatel piye to jale ndelok. Kepiye rasane mo? Halah sakemku kok kobong, mendut ora kurang-kurang to cah. Obat gatel malah go sikatan. Ngalah to cah. Mumet ke olehne kok jepuk kok ngono to. Masa obat gatel kok go sikatan, bahaya kuwi. Ya aku to kasiren jare mudeng basa Cina. Lah ki modele kaya odol lho, Man. Mosok bahaya kuwi. Ya bahaya apa lo? Kuwi lo mengandung asam sulfat sampai kena lambung iso bongko kowe. Lah kok iso? Lah sampai mlebu weteng gak kena lambung, padahal lambung kuwi di asam lambung. Lah asam lambung kuwi musuhan karo asam sulfat. Prabahaya kuwi. Wis, kowe ora usah ngeyeli Tarman. Tarman ki wong kesehatan meskipun ora sehat. Tak iki mau wis kok usir-usir ke lakang. Wis, mandi tenan, Man. Wis ora gatel lakangku. Iya, ya aku rasane anyep. Berarti apik obatmu, obat njaba kuwi ning dalem tuku. Wis, enek ae. Larang kuwi regane. Ora ngono ne mo. Aku mah duwe kowe tak kok nyanggone gembrek. Soale mah tak samang gembrek gatel lakangi. Iya, dari kancil timang usum. Jangan-jangan capakon kena kabeh. Bisa jadi mo. Soale mau tak sawang kepala sukune wis kenek. Ki terus iki arep nyapa? Jagone karo capek koyo ngene lho dadak jelase kabeh. Cah pangkon mau kena gatel kabeh. Lah obat iki kok dol merono panes sak celetetan 50.000. Prayo poin. Iya, Man. Poin, Man. Apa tak rono saiki yo? Ya ora apa-apa ning, aja lali bathine dibagi wong telu. Lah tek wong telu. Idene aku, Bos. Ya wis Rin, Rin, menawa babar modal lek dimang. Ya wis, ki padha merono, omahmu tak jagane. Ya wis Rin, endang rono.
Saiki yen awake dhewe sida manggon ning kene, mending awake dhewe golek kos-kosan mi ning cedakan kene. Dadi awake dhewe ora kadoan wirawiri selama panggon dibangun. Lah awake dhewe kadung ngekos ning kono lho, Me. Mending pindah ae. Rencana aku ya arep pindah ibu kos ora penak. Ya wis, yen ngono mending golek kos-kosan ning kene wae. Gek klambi londiran wis dijupuk urung? Jek dicukuke suyat ke lho, Mi. Aku lho ya wayahe ganti, kat mambengi urung ganti. Ngasih gatel kabeh awakku iki. Padha, aku yo gatel nih lho. Lah klambimu lho mbok londrake ngendi? Gone Mbak Lilis, piye? Suyat sisan kon jumukke londiranku, Me. Aku ora ndek ganti pisan. Ya wis tak telepon ae sik. Halo, Yat. Kowe wis sida njupuk lundrian urung? Nah, gone mintil sisan jupukno. Oh. Oh alah ya. Tak anteni ning pok pring ya. Ya. Oke. Weh, Me. Lah ketek kaya si Sri Citra Nabil to. Dari Malaysia. Lah iya, ate iso tekan kene bocah telu kae. Mi. Lah jare kowe lunga nang Malaysia, sakbare pangkon bubar. Ate tekan kene meneh. Ora sida, Mi. Agene sing gawa abal-abal. Abal-abal piye to? Lho wis kadung dikon bayar 5 juta lho, tak kira dibudal ke Malaysia malah digo mlayu. Tapi asline rapati banter lho bir mlayune. Sri, please jajal tulung ngerti wektu iki awake dhewe lagi terpuruk iki lho. Oke, baik. Gek intine, kowe mrene iki mangar kepiye? Yen aku melu kerja meneh piye, Mi? Wis sak rupan-rupan gelem aku. Iya Mi, sarupan-rupan penting kena nggo mangan. Ra ngombene sisan bil mangan tok seret. Karemu. Berarti barang-barangmu lho, Dus. Perkari klambi kuning kerdus. Klambi apa, Til? Iki awake wis ra ndek apa-apa. Entek resik dihapusi agen. Gek kuwi nggawane kerdus isine apa? Ya kon nggo patutan Mi, asline ora isine apa-apa iki ke. Patutan piye? Mosok wong bar lunga ora nggawa apa-apa, ora ya dirasani tangga. Mulane aku nggawa kerdus kosong. Yo, ala pancet kok wong telu iki. Dadi intine kowe mrene mang wis ra ndek apa-apa. Klambi ora duwe. Ora duwe, Mi. Ya guru sing tak nggo iki to. Ora lho, Mi, kok dihapusi cah-cah iki, kok tak ngambil sempak asline cah iki padha duwe. Meneng aja kowe. Ngerti kondisi koyo ngene Mas Tramitan. Gek piye, Mi? Aku jek oleh ora iki melu sampean. Oleh, ning ya kudu sabar, kondisi pangkon lagi dibangun. Lah yen selama pangkon dibangun, awake dhewe yen mangkal liar ning kene gene to, Mi? Iya, Mi, gawe hotel 57, kasure suket bantale watu. Sudi. Ngawur ya ngawur ning ora ngono carane. Tapi ya ora apa-apa lho, Dil. Baturi ngopi dhisik, gek karing kei kursi karo meja. Kowe gelem ta, Bil? Ya nek aku ngono ora salah, Mi. Tapi klambiku piye? Wis doran ndek klambi lho, Mi iki. Ya wis, mengko padha nganggo klambiku sik sementara, sing penting padha mlakune. Mlaku nyanti, Mi. Kok ning Hongkong, sengit aku jagongan karo kowe. Ya jagongan mesti nyerik kali. Hei, laundryane wis mbok jipuk urung? Wes, iki lurong kresek karo gone mintil. Ya wis kene ya, tanggone ganti. Awakku gatel kabeh ora betah iki. Ora lho. Iki sakjane laundryane sapa? Kok isine go rukuh tok iki? Lah iya, lah gone aku lho isine ruko kabeh. Ke, putih-putih. Ala apa iya to? Lah sesuai nutan aku njupuk. Lah kuwi mang jipuk dhewe apa jipuke Lilis? Njupuk dhewe wong Lilis kesusu arep lunga. Lah sing mbok jipuk kuwi mang atas nama sapa? Ya kopi pangkon to. Kopi pangkon piye? Iki lho sing mbok jupuk atas nama Masjid Al Furqon. Apa iya? Rafu aku salah kemoco yang berarti. Jipuk laundryane cacah malah jipuk laundryan masjid. Kok Wes gak kepengin iki arep ganti ra iso tolakan. ijo yo nggone Lilis kono ya? Lilis ke lunga, aku rono mang arep tutup muli sesuk sore arep nggone bapakane jare. Sok, bosok ngalamatkan sesuk sore ora ganti cacah. Mungkin kuwi pertanda kon tobat lho, Cah. Maksude sing teko lho rukuh awake iki kon salat, ora kur maksiat wae. Ora biasane lo cade kleru laundryan kaya ngene iki. Kowe kan ora padha pengen tobat. Tapi aja sik Mi, wajahmu gremeng kuat banget urung wayahe kowe tobat. Patakmu iki lho, kat biyen mau ngono ae. Omongan mbok umbul-umbulke bar ku mbok jeblokke sak antepe. Ya wis Mi nganggo iki sik daripada ora salin. Iya,
timbang gatel kabeh iki awakku. Wis 5 dino ora adus ning bis. Ya wis nek anu timbang rene. Ya wis, nggone nang ngono. Aku tak nyilih ning nggone Juni wae. Sapa ngerti nek sing gedhe. Ayo Dar, turun aku Dar. Alah, kur kene kene ndak dadi terke mbok mlaku. Poso, kesel mangsamu. Padha yen kur poso iki lho, lambu keluar garing kabeh. Ket mangko tartin njaluk gulung renek-lerene. Ayo. Yo seneng aku nek omah resik ngene iki. Dibake pandai yang resik satu kualitas deh. Penak ya. Kukur-kukur nang ngarep jeding karo lir-lir. Gatel lho, Dah. Wong kok nambani pengen ngukuri kok lakangmu lho malah melosot kabeh engko. Lorek-lorek kaya macan cecep engko. Wis tak tambani lho, Dah. Nek salah primo ning apotek rek sing pan. Jajan mah jono ae. Lebu ke mana? Tetembenane. Paling ra tau kowe lemu mloyoi. Iya yo, Dah. Aku kudu blonyi tok lho, malah nyekel liyane. Poso iki. Tis. Mi, nyapa? Juni nyang ndi? Aku kan nyilih klambi sing rada gedhe. Enek ora ya? Embuh Mi, wong isih ning pasar kelas mini. Kowe iki nyapa tuk ekah-ekah ngono? Lah, ngocot kabeh lho lakangku. Mbuh gene yo iki. Kulo sekali ngukuri sambat gatel tapi ora tau diobati. Alah, lah tek padha kalau cah pangkon padha sambat kabeh. Weh, tapi gembrek kene mau. Weh, kebeneran hampir kene sini eno. Ayo. Brek, tak golek ini bae ning kene wae. Nyapa? Ora, keluar nawani. Jelasno mau. Yen aku jalane ora percaya. Aku mau dikabari Tarman, jare lakangmu gatel. Ora lho, mong kaya ngono ate diceritak-ceritakke tekan ngendi-ngendi. Ora ning ngono, Brek. Aku mau entuk salep gatel sing khasiate ngene lho. Tenan ora kuwi? Rata-ratan piye? Dudono mau. Yen percaya bisa-bisa. Tak dudo ya, Cah. Awale lakangku meruntus kabeh bareng nganggo salep iki. Khasiate kaya ngene iki lho, tak dudo hasile. Heh, aja bukaan wi. Malah horor iki kok. Dudono salepe aja dudoke lakangmu goblok. Jare ben percaya. Wes, gek tujuanmu iki mangar piye? Timbang kowe tuku larang-larang, iki lho marmo adol lecer. Sak celitetan 50.000, nek ora mari blonyo nang cangkemku. Kuwi 50.000 dicletake kabeh apa nek takerane? Ya enek to, nek kok cletake kabeh mlonyoh lakangmu. Kowe bare perlu ya aku iki. Lah kok iso? Aku lho ora kena gatel. Kowe nek ngerti wedal gatelan to, oleh sono iki engko lak mari. Beda konsep iki. Piye do minat apa ora? Nek ora minat tak dol yang wong liya. Wis ora apa-apa lho ndang, bursa ketawa. Tapi genah yo, ngasih ramar ya jeblak nih tangkemmu tenan iki. Tak jamin 100% genah mari. Kene duite sik. Kowe pisan ora Brek, nek kok jajarke genah babrah kuwi engko. Ya wes, aku engko wae karo cah-cah. Iki aku nyelih klambine Unitis. Lah aku ora ngerti lho Mi, Mbak Yuni lho ya renek. Lah iya, aku terno nang lemarine tak milih dhewe. Lah tapi aku sih arep blonyoi lakange Panda sik lho Mi. Alah, lakange pletuk gen dopati suyat, aku terno milih klambi sik. Ya, tulung sik ya, blonyono lakange Panda. Soale dene blonyo dhewe ora rata. Patake lagi ki babakan lakang iso kalah. Gimana sudah duit piro, Mo? Aku mau nambani lakange Hadi 50.000. Nambani lakange Ponirah 50.000. Lah lakange Siti sing puara, Mang. 100.000. Aku ngerti lho. Oh iya, karo nambani lakange Pletuk mau 50.000 gek dadine 250. Jabang bayi. Sing rada gedhe pra enek, nganggo kuwi kaya bluntak malan. Ya ben to, timbang gatel kabeh nang awakku. Brek, cah pangkon piro kira-kira sing lakange gatel? Wes anggepen gatel kabeh wae. Duite penak ora kuwi? Nek kaya ora mudeng ae, apa-apa ya kudu duit. Gek apa? Ngopi ning pangkon kono lho. Sore iki wis ready. Wah, bukane to. Endi? Neng Sorpring. Ya wis opahe kuwi wae lho. Ayo Nyet. Timbang nambani kanca-kancane, mending nambani raimu lho. Lah nyapa tek raiku? Lah raimu lho gak ateli kan.
Wis mau, enek poin karo poin wis berarti duit ning bangkon oleh gratisan sisan lho. Yo, tapi aja sampai ngerti sapa-sapa. Cukup Pak dhewe sing ngerti. Yo i. Nyo, Yo wis, uncal lo. Terima kasih tuh. Yo wis tak neruski lakon sik. kowe oleh gratisan cah pangon to? Gratisan. Gratisan apa tuh, Rin? Lah mbah, kowe iki mung apa to? Eleh, serah sambat kowe. Aku lu jago ngomong karo mbrek. Ayo aku melu. Jagongan apa? Salah kruwing kok. Lah iya, enak-enak wis. Eleh, arep ngapuski aku iki. Ngapusi apa? Tenan, aku renek pitungan apa-apa karo gembrek. Tak dongane kowe ngitekne gembrek, diruwi demit kowe. Demit apa? Awan-awan apa yo nek demit. Kowe tek repot-repot ndongake aku ketemu demit. Dongamu lho ora mesti terkabul. Yo wis delok nae. Esuk mau lho aku ndonga, bebanku ilang langsung dikabulne. Heleh, ora arep jagoan karo wong halu. Rin, Yo ayo. Iling-ilingen yo, yen sampe kowe ngapusi aku, kowe ngitekne gembrek, tak dongakne ketemu demit kowe. Ora percaya. Monggo, kowe lak ora ngerti to, asal usule nggone pring-pring kuwi. Wis mau. Sutarman nunggu mahku pra kesuwen kek kono suwang Rin. Lah mbok ben, lah piye oleh rezekine pangkon mosok ditolak? Iya jane. Weh mi arep nyanti weh. Sik arep golek kopi karo gulane entek. Lah iki sidora. Sido, entenono sik tapi nggone kurang berjaji. Tapi iso en kur ngopi. Bature kopi ya wis enek, masih urung komplit. Meja karo kursine enek to? Wis to gek rono. Suasane ki horor ini. Omongane pletuk tenan pore ya Rin. Ora mau, kenceng ngono lho. Asli wedi to weh, gur gawe wani to weh. Ora wedi kok ndredeg. Endi to ora enek wong blas. Weh. Nggih. Dia cok, apa kuwi Ren? Ya, malah semaput. Nyandi mo? Cuk, lah cok, apa lagi?